Iwak bandeng ono iwak sepat. Percuma ganteng yen ra tau salat. Seneng aku awakmu iso laku kuwi. Awakmu aku muni iwak bandeng langsung nyaut. Percuma ganteng lho seneng aku wis tuwek kaya ora lagu kuwi lho gumun aku gemes aku. Iwak bandeng ono iwak sepat. Percuma ganteng yen ra tau salat. Ya. Kowe iki lho nyapa iso ngene. Aku seneng. Ya ning YouTube wis akeh ora ya ro kancane. Lah aku seneng ngono awakmu iso. Iso. Iwak hiu cacahe papat. Percuma ayu yen ra tau salat. Lagu kuwi penak. Iya penak. Nano. Iso lah terusno lah apa terus ora iso aku. Tenan iso tenan. Iso lah sembarang. Sembarang terusno apa lagumu apa? Pak Gomblo untune ilang. Dikek tarian ngono kuwi iso. Sembarang. Bapak Gomblo, Bapak Lurah. Bapak Lurah ngeluning sirah. Pembangunan mesti terarah.